Waosan cerkak kanthi irah-irahan renggang. Anggitaning Anggi Okta Fitrianing Tias. Monggo dimirengaken. Ing salah siji sekolah menengah ana 5 cah wadon sing raket banget kekancane. Jenenge Sinta, Raras, Wulan, Dewi lan Lestari. Saben dina padha lungguh bareng, mangan bareng, dolan bareng, nganti kabeh wong ngerti nek wong 5 kuwi kanca kentel kaya sedulur. Nanging kekancan mau ora mesti mulus. Wektu semono, Sinta lan Laras padha padu nalika nggarap tugas kelompok. Aku yo duwe pikiran dhewe, Ras, aja kowe wae sing ngatur, jarene Sinta karo Rai nesu. Raras ngguyu kecut banjur njawab, aku ki mung arep nggawe apik lho. Kok kowe gampang nesu to? Saka kono suasana dadi panas, Wulan lan Dewi mung padha meneng wae. Dene Lestari mung nyoba ngandani, wis ayo padha adem. Nek padha nesu terus kapan rampunge? Ora mung kuwi, Wulan uga sempet ngambek karo Dewi merga Dewi kerep bareng karo Lestari. Wulan kandha karo swara serak. Kowe saiki kok luwih cedhak karo Lestari, aku kok krasa kaya ditinggal. Dewi mung guyu kikuk. Ora ngono Lun, aku mung kebeneran wae kerep bareng. Kahanan tambah ruwet wektu Raras ngerti yen kanca-kancane dolan bareng tanpa ngejak dheweke. Kowe kabeh tega tenan, dolan ora ngajak aku. Kandhane nesu banjur lunga ninggal kanca-kancane. Suasana sing biasane rame dadi sepi. Wong 5 kuwi nganti ora gelem sapa-sapaan sawetara dina. Ora suwi gurune menehi tugas kelompok, senajan dadi adoh-adohan, mau-mau padha kudu kumpul maneh. Awale kaku kabeh padha meneng wae. Nanging Sinta banjur ngendika pelan, yen awake dhewe terus meneng tugas iki yo ora bakal rampung. Raras ngelirik alon banjur ngomong, "Ya wis, ayo padha rembukan bareng. Aku yo ora pengen nesu terus karo kowe kabeh." Wulan banjur ngguyu tipis, "Rasane konyol yo, mung masalah cilik kok nganti ora sapa-sapan seminggu." Dewi nambahi, "Aku yo kangen karo guyonane kowe kabeh." Lestari banjur nutup, "Ya wis, janji bareng, nek ana masalah rembukan wae, aja nganti pisah maneh." Saka kono suasana dadi luwih anteng, ora suwi guyonan lan geguyu balik kaya biasane. Tugas kelompok rampung apik, malah entuk nilai apik saka guru. Saka kedadean kuwi, Sinta, Raras, Wulan, Dewi lan Lestari ngerti nek kekancan ora mesti lurus. Kadang ana sing gawe lara ati, nanging kanca sejati mesti bisa nemokake dalan bali. Wong 5 kuwi janji njaga kekancane nganti kapan wae. Merga wong sing wis dadi kanca sejati ora bakal gampang pisah senajan tau renggang. Pun ngonten mawon cerita cerkak saking kula, lek wonten tetembung sing salah ngapuntene. Matur nuwun.